manutta baris nyawijiku molong dampyak kumbrekut lampah binarung krapyak watang kati ku melarang pergi bidale gumuro kapiyarsa swaranipun ler obaing samudra rup yo ayo awas ayo Ridot Rogo yo maju wah ayo jauhan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken pambagyo kawulajengan wilujeng dalu sagung dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian jajilan krida turangga blungkangan. Atur pasugatan untuk ngastanipun panjenengan sedaya para sutresna budaya. Nyawiji kula sak kanca para pametri budaya, kadang-kadang kanca-kanca wiraning seniman-seniwati krida turangga blungkangan. Atur pasugatan wonten ngasanipun panjenengan sedaya ing titi wanci dalu menika. Adani tata cara adicara malam selikuran ing sasi
poso mriko. Atur pasugatan Bapak ingkang sepisan kanca-kanca Krida Turangga Lunkangan. Ayo yo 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 yo. Iya, Krida Turangga. Was, sak jose. Was. Oh. Was. Agus Agus.
barmu nyatane sing kondur mung layakmu ora liya kutha Gusti. Enak ya, Le. Anakmu piro, Le? Siji. Oh, siji. Dilekar anake piro? Kasih tahu gak ya? Rawan ngakoni ya, Gus yo. Yo yo. nalikane dek jaman semono tresnomu setia latuku anane mung tansah ngalebono sasakora nate citra Mula aku rasani tresnaku kinawa mati ora ana lintang kang Ampun dika bepujaku sliramu pamit tugasnya yai prahayune sesami kon kumusi karya Basuk, kapan anggonmu bali Ditunggu ae. Berlenjer rasane hatiku bareng krungu kabarmu nyatane sing kebetulan ora liya yo asai sar yo Wait.
Mas ojo dadi cilik ing atimu Entek nono aku lan kuatno atimu rasa tresno iki amung kanggo sliramu Apa semua karena ada rahasia yang kau simpan? Gak aku di sini kau lupakan. Mas ojo gresula janji kurang bakal liya mung kanggo sira tresnaku bakal tak jaga Janganlah kau tergoda pada cara yang memisahkan kita. Sayang, lekaslah engkau kembali di sini. Ku kan selalu menanti. tresnaku disakseni ombo saputra ibu pertiwi bakal tak jaga tresnaku tekane mati Andai kamu tahu rasa di hatiku, sepi yang ku rasa ku simpan dalam dada. Rinduku di hati hanya bisa ku menanti. Dimas ojo dadi cilik ing atimu entek nono aku lan kuatno atimu rasa tresno iki amung kanggo sliramu Apa semua karena ada rahasia yang kau simpan. Gak aku di sini kau lupakan. Dimas ojo gresula janji kurang bakal liya mung kanggo sira tresnaku bakal tak jaga siksa Sayang, janganlah kau tergoda pada jarak yang memisahkan kita. sakseni ombo samudra ibu pertiwi sakana joko tresnaku tekane pati
Apa ketiga godhong jarak ya dik apa katuri suka jatuh pro biasa ogo pinara ikasa Krida Turangga Jalan Indonesia. Kira-kira mantare kanjeng tak sepi rane yen seneng ya dik aja mung mandhet oleh ana Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun
kata durung hati. Punang kendang rabah gambar ilang samar atiku Nora Sumelang Nora Cemlang Aneka goyang Semarang Ketok Semarang bos. Wah. Wah. Waduh, waduh, waduh. Wah, awas. Ayo. Awas. Barongan kamu. Wayak. Hoi. Yo. Was. Yo. Apa ile? Wah, ya. Awas barongan kamu. Yo.
Maka sakit kapur. Awas Gus, awas Gus, awas Gus. Barengan kamu, barengan kamu. Iya. Awas, awas bokmu. Yo, ayo. Woi. Iya. Awas. Iya. Ora panik saka pandulmu kowe iki buta saka Sleman yo. Woi. Oi. Yo. Dewa-dewa ing asmara kuwata ati kawula anggon kula lampun tresna tatat kedat saking subuh Iya. Kasunya nyata aku isih wiji. Awas. Ayo. Debite teko. Yo. Ayo, debite bar tarawih. Yo. Sikos. Wes. Iki Sikos Susato. Iki Kosti. Ya. Iki kabeh bolo. Woi, calon lurah iki. Oh. Woi. Awas. Awas. Ayo. Awas barengane ngamuk. Woi, alah. Ayo maju legane atiku. Woi. Leno pangindhamu tukak wetengmu mukok-mukok le. Woi. Waduh. Mukok-mukok pokean cium. Woi. Was. Wayang. Siap.
Gusti, ayo le, makarya. Pokoknya aku nek ketemu Japani. Ayo yo. Masalahku nganti kowe ninggalke aku. Ora tau bali. Kantorane alasan ketika temu. Teganing ati mendhet taline asmara. Apa pancen wis ana wanita liya. Lara atiku lara tansah saya karata-rata saiki tetep jroning dada kowe wis beda. Tumete sing iloku nganti kaya tertu segara. Nalikane kowe lunga ninggalke aku. Dalam sabut langsa ati saya karata-rata kowe sita dadi sumpah setiamu. Ulang dari awal. Gusti, ele, pokoknya kowe aja kapok. Wis tak pengen soni. Wow. Belajar. Sedika dawuh Rama. Apa salahku ati kowe ninggalke aku tanpa sebab alasan ketika teganing ati medhotke taline asmara. Apa pancen wis ana wanita liya. Lara atiku lara alas saya terang-terangku rasa iki tetep jroning dada kowe wis beda. Tumetes iloku ati kaya terta negara. Alikane kowe lunga ninggalke aku. Langsaku nelangsa ati sayang rata-rata. Kowe wis beda nganti sumpah setiamu. Sing iloku nganti kaya terta segara. Nalikane kowe lunga ninggalke aku. Dalam sabut langsa ati saya karata-rata kowe sitra dadi sumpah setiamu. Oh, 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 oh. Gusti, Dalam pokoknya gayeng tenan ya bengi iki ya. Ning aku senajan gayeng iki aku yakin
pisan iki aku kene mone ora kenal karo aku Padahal cerak ya. cerak Cerak banget. Cerak banget. Tanggane. ora kenal makanya tak cinta Oke. nyambut gawe Kus Nyambut gawe. Pokoknya nyambut gawe Rul gawe iki aku iki pokoknya nang kene dadi modin Modin. ming dongani Terus nek cara-cara sampean modin aku Mbak Hilka apane? ya pokoknya kowe penyanyi iki ya pokoknya lagu-lagu ki wis do sikatun kabeh ngono Jele Juwati nggih ngaturaken pambagya kalejengan sugeng dalu sagung dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian jadilan Krida. Krida Turaga Turaga, Blungkangan Blungkangan pimpinane sapa Mas Gusti? Sinten menika? Aku sing cerak ya ora arti. Iki kanggo ae Mas Jumadi Bagor. Oh ngaten. Nggih. Pokoknya sing penting lancar laris. Lancar. Nggih. Barboto pun enten list napa dereng? Eneng, ning tanggalane gak golek. Oh ngaten. Nggih. Lagu lawas sudah dihadirkan. Rodok- Lawas banget. Rodok shock aku. Ketoke wiyagane ya rada tuwa, ning kok lagune lawas. Ya. Enak lisih bayi kuwi dia lagu. Oh, Ilka sing penting ya gone tok pleroki ngono. Kodok, Ki jare ple. Oh, Ilka tiang pundi ngono ya. Tiang piyung. Tiang-tiung. Tiang-tiang betatang ngono ya. Pokoknya sing kaya aku barang iki lagune mung manut. Iki mau lagune jadul to. Sing penting kowe ngatasi ngono. Ayo. Jaluke lagune sing ngetren gak mau. Aku ki pokoknya nang kene iki paling tentrem kok, Gus. Oh ngaten. Anggere ning gone eneng kowe karo Hilka ngono ki aku wis kaya wong ora mikir. Ngono. Ya, yo dadah. Yo. Sugeng dalu Mas Febri jan nggih. Nanti ketok. Ki bote digawa ora? Bocah sing ditekus Febri iki. Menika teng ler nika. Oh, ngono. Oh ketok. Ayo yo.
Halo. Iki mau lagu apa jarene? Titip kangen. Titip kangen. Oh, titip Titip, kangen. nggih. Titip kangen iki yo ngene iki. Nggih. Yo maklum aku iki yo urung kenal ngono lho. Kenalan. Kenalan. Lah lagune apa iki terus ya? Heeh. Muanut. Manut. Iya. Mbok pilih wonten pamundutan. Oh, mbok pilih badhe nyawer nggih Nek Hamzah. nek njaluk lagu ora wani iki, Gus. Tapi pun. Poso-poso wis ora nyambut gawe. Lah menika iki Hamin 7 iki. Hamin Oh, ono iki. 7. Saka Kalimantan ketoke iki nyawer iki, Gus. Heeh. Mbok pilih oh. Ngono. Ketoke cewek, nek cewek Oh, ayo. pripun? Saka Kalimantan ketoke nyawer iki. Nek ra nyawer iki ora peke oh. Ingkang pundi ta Pak Jumaidi? Iki lho, iki kok Kalimantan iki yo. Oh, niki Pak DPR napa nggih? Dite umuk undung kok iki yo. Undung. Eh, Palas kae lho, palas untuk nyawer. Pak Las. Pak Lah. Oh. Pak Las. Wah, iki Pak ketoke Las. nyumbang lagu, nyumbang lagu, Oh, Gus. ngoten, Oh, nyumbang monggo. lagu. Nyumbang lagu terus nyawer ngono ya. Podang Oke. kuning. Podang kuning pokoke pasaran. Pokoknya Oh. senenge permanuan. Oh, permanuan. Duwene kek. Sok diganti ora podang kuning dicet geki ijo. Podang ijo. Oh, podang ijo. Ya podang kuning iki saka Kalimantan. Aja lali kok sawerane ya, Bos. Sendika pokoknya cair siap. Pokoknya nek ora cair ya wis. Kok ana apa-apa tanggungan dhewe pokoke ora cair. Pokoknya adu-adu kali. Pokoknya penyanyi kok Kalimantan iki, Gus. Iki nang kono iki pokoknya wis ora tau leret. Pokoknya nek ora nyanyi ya pokoknya mutil. Berarti iki nggo podame kuyang. Wow, pokok iki. Deloken iki nggo polahe ya mbak wong tuwa. Iki kanca dhewe iki. Yo, Dok. Dok. Yo. Podang kuning, Dok. Yo. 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 Dikacani bali kayo. Yo yo yo. Sawerane kok tampanen yo. Mangga Pak E. Ayo yo.
Waduh, waduh, waduh. Wah. Was. Ayo, ayo, ayo. Mulakno nek ndokok duit ora priben-priben lek jikok men mayar. Woi. Woi. Iya, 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 iya. Wow, wow, was. Oke, oke. Cuk, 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 cuk. Apa mas? Kok disuwuk? Oh Bali ya. Bali, Bali, Bali. Pancen bener kandhaku urip iku mung eling lan aku
putih kang datan putih parat nipun tan urung ngadep yak manon was oh was yo was ayo oh waya awas yo pilih yo was awas gisor le yo awas yo wah dur cakamu le yo ya yo gisor yo wah yo wah licik oleh was oi la la oi wah was ayo ya wah siap semangat yo wah semangat cok oi semangat oi wah saka akon iwak tutuk sambal goreng tur petene utuh gudeg makan cinampuran iwak pitik endok amal abot berokose iwak cokor was orang isro lele gede oi lah jauh mana ayo bali pokoknya bali woi rada nesu sithik ra apa-apa ya Gus woi gonge ke bos gonge lagi seru woi gonge woi ngono
ngono kuwi. Ayo ngono kuwi sing bener. Iya. Hoi, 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 hoi. Wah. Waya. Ditonton wong Kalimantan kok sembrono ya, Gus. Yo. Angel kok. Nek ra kulino ngegoki angel kok ya, Gus ya. Heeh. Penak nyuwara kleru ora sengeni ya, Gus ya. Yo. Iki mau babak sing pertama ya, Gus ya. Bapak sepisan sampun kapiarsa. Ya. Nah, menika tesih gangsal babak Oh, malih. gangsal. Weh, Nganti imsak mangke. sampai sahur. Oh. Ning ketoke sak durunge babak keloro iki ana pangandikan. Oh, ngaten. Saking panjenenganipun Bapak Lurah. Bapak Lurah. Bapak Lurah. Pokoke oh, ngomong Pak Lurah. Pokoke dikon pokoke nyuwara ngono ae. Oh Mas Damio. Oh Mas Damio monggo. Wonten jajari Pak Lurah. Wis pokoke jatilan ki ora ana aturane kok ya Gus ya. Oh sempene gayeng Dan berkreasi. Oh rame gayeng Menghibur. Menghibur Ngene iki pokoke. sing jenenge ya tontonan ya tuntunan. Ora kena nesu. Kena nesu ning dibatin wae. Monggo Mas Damio. Oh Pak Damio. Kok Mas